Wis kerjaane sepi. Anake rewel. Bojone ngejake jalan-jalan terus. Tinggal mancing bae iki. Mancing waduh nanti mana ora oleh-oleh iki. Priye wis nek iki. Iwak pancing do rindi ngono. Menyawak-menyawak apa mek do semangkol ya. Goreng pisan. Awane pas kayak sadu, gue latihan bel, wes tak kumpul beres. Mas Boy, Mas Boy, Kaya wong undang-undang ini. mau ngenang ini, betul sombong apa? Gimana sih mancing? Oh lah iki mancing emosi iki bolo. Lah sama siapa? Mancing awet mau esuk tenan ya mene sore urung oleh iki priye sih bolo. Iwake mbudo rindi iki dintene ra oleh-oleh iki. Panas kok. Saman ki priye jane? Galau apa frustasi priye? Lah mancing nang comberan, wis kena oleh iki olarahan ah. Wah iki ora arti lho. Delok bae. Waslo. Delok bae lah jera larahan. Yo kan? Ora ngandel. Kang kanca waslo yo kuwi. Oh, Oh alah, matani. Oh, bir ya. Waslo. Waslo.